Halal bihalal hakikate dalan kanggo nglebur dosa awake dhewe. Dudu nglebur dosa karo Gusti Allah ning nglebur dosa marang sak padha padane masyarakat waring sing rukun ya nduk ya. Sing durung salat kaya dulurmu, sing wis salat kaya dulurmu, sing sugih kaya dulurmu, sing melarat ya sedulur. Persatuan dan kesatuan jangan dirusak karena status sosial. Beda agama wis dadi kodrate Gusti, mergo awake dhewe manggon nang bumi pertiwi Indo. Agama ning Indonesia ora Islam tok, nduk. 5 agama, 6 agama wis dipayungi hukum karo negarane dhewe. Mulakno kae duduk musuhmu. Wong-wong sak liyane Islam kae duduk musuhmu, kae ya dulure dhewe. Tunggal air teko Mbah Nabi Adam, asale siji. Agama beda ora masalah. Sugih melarat kabeh kinodrat dinaris dening Gusti Allah. Mulakno sing sugih kuwi aja semuge. Sing melarat kuwi aja sok sombong-sombong. Enek nduk wong melarat sombong saiki akeh kok. Halo. Intine apa? Kaya miskin adalah wis dadi kembange jagat. Sugih melarat wis dadi kodrate Gusti Allah. Mulane ayo ciptakan masyarakat wareng tetap mengedepankan persatuan dan kesatuan. Rukun, rukun wis ora beda-bedane lho nduk ya. Wis nek ning kene terkadang enek beda-bedane wis aja. Wis ora wayahe lok-lokan padudon gak rukun karo tangga. Satru iki jaman biyen. Ngono ya nduk ya. Saiki wis ora enek alhamdulillah. Nyambung pas seduluran jaman saiki karo biyen luwih penak jaman saiki. Biyen nek pengen nyambung seduluran adoh ngetekne ragat akeh nduk. Saiki pengen nyambung dulur nang luar negeri gampang. Karek nombol-nombol wis roh raine wonge. Nggih napa mboten? Karek telepon ya wis genah silaturahim tersambung. Mulane golek sedulur kuwi angel, golek musuh pe. Wong urip golek dulur apa musuh to nduk? Golek dulur sakake-akee, semakin banyak saudara semakin banyak rezeki yang kau peroleh. Mergo nek golek utangan gampang. Iya apa gak? Kowe duwe kanca mok 5 karo kowe duwe kanca selawe penak ndi? Duwe kanca 5 medhit kabeh kok nduk? Nggih napa mboten? Duwe tangga 5 medhit kabeh nalika kowe duwe butuh diutangi angel. Nek duwe bolong selawe bayuh gak oleh siji. Sijine. Lho kuwi ya rezeki kok nduk. Nggih napa mboten? Lho masya golek utangane gak rezekine ya angel kok. Makanya semakin banyak saudara akan semakin ringan kita menyonggo beban iki. Mergo napa? Akeh dulur, akeh sing donga. Nggih napa mboten? Akeh sedulur silaturahim terjaga, umur dipanjangkan Allah, rezeki digampangne karo Gusti Allah. Itu adalah fadilah-fadilah dari awake dhewe sing tetep gelem nyambung silaturahmi. Ora sah mandang sugih miskin pangkat rakyat wis ora usah. Kabeh sak waring iki dulure dhewe. Sing sugih aja sok gampang nyepelekne sing ora duwe. Sing ora duwe aja nyawang ulap sing sugih. Bondo donya modar ora dadi ukurane menungso nggih. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Allah gak tekok donyamu, Allah gak tekok pangkat derajatmu. Gusti kang akar ya jagat bakal nakoni sepiro atimu adoh lan cedheke karo Gusti Allah. Sapa sing cedhek atine karo ingsun Allah ya kuwi sing bakal tak slametne. Sing adoh bakal oleh ujian balak musibah saking Gusti Allah. Endi le? Nguyu. Oh. Sing hati-hati ya nduk ya. Lewat pinggir, dalane rame. Sinten melih sing badhe nguyuh. Ya ora apa-apa, jedinge ning kono lho ya. Jedinge ten pojokan. Ngam, eh? Oh nggih, aduka. Dilik gelah. Alhamdulillah.
Lilas, muga-muga oleh barokah ngaji. Ning ora oleh berkat. Lho. Piye to? Ngene, sampeyan duwe bojo, Pak, nyapa dulu ning meja kelene apa undangan? Tahlil ngene sapa? Ngene Mbah Slamet. Bojomu budal tahlil. Nek wis budal tahlil mulih nggawa apa? Lho, nggih napa mboten? Lah nek diundang tahlil mulih gak nggawa berkat berarti bojomu ora tekan. Ora tekan utawa mulih dhisik ora oleh berkat ning nek mulih kari dhewe mesti oleh ber sampean golek berkat mega kakuruh mergo kae nggawa bocah cilik ya nduk wis muga-muga oleh barokahe ngono ta oleh barokahe padha-padha oleh ning kono oleh barokah ning awake dhewe oleh Alhamdulillah. Mulakno rungokno sampe paripurna katutup dening donga. Gelem apa ora? Kesel apa urung? Halo. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Di hadapan Allah semua sama. Dengar pesane Gusti kang akhirnya jagat kabeh padha nggir. Sing bedakne sepiro gede cilik e amale awake dhewe mlarat ning amale oke bakal lungguh ning swargane Gusti Allah sugih ning sithik amale ger durung mestine iso ngrasakne kamulyane Gusti kang akhir jagat mulakno perbanyaklah kalian kepada Allah bondolan donya ora iso nggawa ngreksa besok bakal dadi siksane awake dhewe mulakno kabeh sing padha belajar jenjemne ati nyedekne ati ning Gusti. Halo tamba ekolima pancen iya kok nduk sing nomor 1 kaping pisan ya wis kuwi sing lawas ya kuwi sing lawas sing mbok gawe pujian ning langgar masjid musala ya moga maca Quran diangen-angen sak ning nek versine gendeng tombati sing nulis kula dhewe kaping pisan ngaji Quran ora mo ngaji Quran diangen-angen sak mak nane kaping pindho iku versine sing lawas. Piye ta jane iki? Nek versine jenengan Dus. Kaping pindho salat wajib. Sing penting salat sunah apa wajib? Nek salat bengi berarti salat sunah apa wajib? Lah wong wajib sih bolong-bolong karo salat sunah. Nggih napa mboten? Lho, ngene iki lho bukan berarti itu salah, tidak. Saya hanya mendunungkan. Mendunungkan iki bahasa Indonesiane apa? Saya hanya menduduhkan. Nah, kula nduk. Halo. Duduhne tok nek salat wengi lakonono, salat wengi tegese kuwi salat sun. Lah sing penting sunah apa wajib? Nek wis wajib sampurno salat sunah salat wengi lakonono mulanya wis to meneng ngetun beh ya Allah ya Allah. Halo mulanya gendeng salat wajib lakon kaping telung iki lagune bener apa salah to iki kok ya glender iki lho. Heh. Nadane malah ndek apa munggah? Tombo ati kaping pisan salat apa ngaji Quran dangenangan sakma kaping pindho salat wengi lakonono kaping telung aku teko oleh pegak. Aku teko oleh pora.
Nomor telu apa? Wong kang soleh. Sing dianggap wong soleh ki sing piye tonduk? Halo. Sing dianggap wong soleh sing ngumpul iki sing ndi? Aku pengen roh. Halo. Kanjeng Nabi ki kurang soleh piye? Wali Songo ki kurang soleh piye? Ewa semono Kanjeng Rasul Muhammad blusukan nyambangi umate, nyedhaki umate. Wali Songo memarani warung ditekani, wong sawah ditekani, wong neng keramaian-keramaian ditekani. Wali Songo nyambangi Rasulullah bersentuhan berdekatan dengan rakyat. Rasulullah tidak mau. Kanjeng Nabi lebih senang saya dekat dengan umat daripada saya jauh dari umat. Mulakno saiki wong rodok menteng kelek jeber bol. Wong kang soleh kumpul. Lah kula niki tukang mendem Gus. Kula niki tukang dogel, bandar dadu, tukang odok, adu pitik. Iki basa umume dianggep wong elek apa wong apik? Banter elek apa apik? Elek. Lah wong elek kok kongkon kumpul karo wong alim-alim kira-kira budal apa gak? Mesti ngempakne awake dhewe mergo rumangsa aku ki wong. Padahal seandainya kamu datang pun mereka tidak akan menolak. Ataupun datang mungkin nuturi nyeneni sampai ning demi kebaikan. Ning sing sae ngapunten sanget. Wong soleh kuwi sing piye to, Nduk? Jumbuh kang ginayuh lir kado dawe Abdurrahman Wahid Gusdur. Mulak nenek versi ini sampean kan ngono to. Kaping telu wang bagus atine kumpulan. Dadi awake dhewe iki wong bagus atine ayo sing dikum kang aran soleh. Bajan gaplek tenane. Iki pirang saja niki. Ya Allah, kang aran soleh bagus karena mapan kowe gaplek gak podo apa. Halo. Lah ngene kok pendereke Mbah Hasim kuwi lho. Kamu jangan bikin malu dong. Kang aran soleh bagus karena mapan laku ilmu, laku torekoh lan hakikote uga makrifat manjing rasa. Sing darani wong soleh ku apa sing sorbanan tok, sarungan tok, jubahan tok, durung mes. Nggih napa mboten? Soleh manggone duduk nang sarung, soleh manggone duduk nang jubah, soleh manggone duduk nang kopiah, soleh manggone duduk nang sorban, ning soleh manggone nang pojokane wareng. Leh, soleh teko buka, ngopi, wah gaplek tenan orang rungokne ta iki mau. Halo, ukure wong soleh kuwi wong sing bagus ati, lho wong sing terkadang sing disawang ngono atine ya cingkre jahat kok nduk, nggih napa mboten? Ngene nek ra tau pedhot nduk ya Allah ning karo tangga ra gelem aruh-aruh karo tangga gampang maido gampang ngelokne wareng yo enek ngono kuwi innalillahi wa inna ilaihi wareng kata tak dongakne muga-muga wonge gak teko ya nduk ya halo lho angel lho sak sing bener pripun Gus
nek nitik dawe Gus Dur kang aran soleh wong bagus atine. Sampeyan duwe tangga nduk, ya Allah, salat ora patek iso, ngaji ora patek godak, wiritan durung patek apik, ning anggah ungguhe sopan santune, tata kramane, andhap asore, tepo slirone, kabeh manunggal nyawiji ning wong kuwi padahal ora patek salat. Halo, nek salat kan urusane dhewe-dhewe karo Gusti. Ning nek karo menungso ki apa to sing diduduhne kelaku? Nggih napa mboten? Lho wong kuwi mau lho nduk, ora patek salat nemen-nemen. Ning ya Allah monggo Pak, monggo Bu, derek langkung badhe tindak pundi? Napa kula derekne? Pundi kula rencangi? Salate ra patek entos, ngaji ra patek iso, ning akhlake luar biasa. Nek aku milih wong iki kok nduk. Nggih napa mboten? Timbangane bendina ngene kirik kok su ya ora. Lucu rek koyo kacamata jaran ngene kan nduk. Nggih napa mboten? Lho ngene iki ya akeh nggonku mbuh nek nang kene. Kathah. Ya wis gak apa-apa wis iku pancen dadi isen-isene nduk. Lah nek jenengan pripun nek aku wong kang soleh kumpulana sing durung so sing bener ngono gendeng aku gak pengen mbok parani wong marani karo diparani ki luwih apik endi sampean silaturahmi karo disilaturahmeni sampean milih endi luwih apik awake dhewe silaturahmi timbang disilaturahmeni luwih apik awake dhewe teko sowan timbang awake dhewe disowan disuwani ganjarane nilai kebaikan lebih banyak sing marani apa sing nekani aku alim aku soleh bolo warungan tak klumpuk nih bolo embongan tak kumpuli bajingan preman tak openi kabeh lho artinya wong kang soleh kumpulono sing durung soleh wong ngerti kumpulono sing durung ngerti insyaallah semua jika bisa terjadi seperti ini tatanan masyarakat desa kene bakal dadi apik tapi nek wis ngono kuwi aku yakin sekatan yang terjadi adalah terkotak-kotak uripe halo halo wis saiki benake pitakonku oi sik jam 09.00 to nduk ya gak apa-apa Mbah Lurah sik jam 09.00 nggih nggih izinkan saya menutukan nggih saiki aku tekok benak-benak anae aku dik mau mlaku nang kanan dalan nenek masjid nduk. Ya apa gak? Roh aku mergo golek WC-ne ora enek. Halo? Genah aku mlaku rene, langgar nang kene tak sawang yo keh. Pitakonku mau penak kok nduk. Langgar masjid kuwi nggone wong elek apa wong apik? Banter. Kurang kompak. Iki lho, bola-bola kuwarungan, bola embongan, bola main mendem dadu utuk togel raimu rungokno kabeh. Kowe krungu apa gak? Hei, krungu apa gak? Langgar masjid musala nggone wong apik tok, raimu wong elek-elek ora pantes mlebu langgar masjid. Minggat. Ngono. Lho, piye terus ajane kok bulet to gitu, Dok? Sik to. Langgar masjid musala nggone wong elek wong apik. Ya iki lho, Dok. Halo. Nek mung kowe pertanyaane wong waras sampean dajungi jempol, Dok. Sing teko iki wong gendeng lho nduk ya. Halo. Sing teko iki wong gendeng. Lah munggo menjenengan Gus. Nek munggo kula langgar masjid musala iki nggone wong elek ben dadi wong. Wong sing lali karo Allah bendang eling karo Gusti. Sing dalane bengkong bendang lu. Sing salat nang langgar masjid jangan pernah kalian mengaku sebagai orang-orang baik. Ojo Allah luwih seneng we ngakoni elekmu timbangane ngakoni kebagusanmu. Genah apa gak? Genah apa gak? Berarti langgar masjid musala nggone wong elek wong apik. Omonge dek mau apik. Berarti boloku bajingan main mendem uduk oleh nang langgar nggih. Nang masjid gak masalah nggih. Eh oleh Bro, saiki wis sadar wonge Bro. Langgar masjid musala nggone wong elek-elek mulane bolok main mendem uduk dadu togel los jamaah ya Bro ya. Wayah sholat, wayah jamaah, wayah ngaji.
Ayah utuk. Oh, jatuh si gini gue. Halo? Ayah mendem. Halo? Gendeng orang ngongkon, duk. Aku ngelarang hakku apa wong aku reso nyukupi kok. Nggih napa mboten? Bocah rino wong isine mendem bae, Mbah. Ora sanggune merasa nyocot. Nek pengen bocah kuwi gak tau mendem, kek ana duit 5 juta, 10 juta, bukakno warung kok nek leren. Nek nyocot tok ya keh tunggale. Nggih napa mboten? Kasih mereka solusi, jangan hanya mengelokkan. Lene gendeng aku fair mawon, rumong saku reso nyukupi wong dosa, swarga neraka urusane dhewe. Sing penting rukun lah ya selesai to, Nduk. Nggih napa mboten? Lho nek elek aku ora tau ngajak, ayo Bro mendem. Gak. Ayo Bro sesuk adu pitik utuk. Gak. Elek gendeng gak ngongkon. Ning nek apik aku ngongkon. Nggih napa mboten? Lha nek perkara elekmu tanggunganmu kok. Kan watawasobil hak, watawasobil balego ani walau ayah sampaikan kebaikan. Mulakno tak sampai ndi. Perkara kowe sik gelem ngono terserah kowe urusanmu kok. Sing penting elek aku ora ngajak, nek apik aku ngajak merangkul. Mulakno aja iso mendem tok raimu wayah salat budal. Wayah ngaji nang budal, wayah selawatan los budal. Ngene lho perkara ditompolan ora ning urusane Gusti Allah. Ngene lho ya. Pengen sedekah, sedekah, pengen nyantuni, santuni, pengen mulyakne wong, mulyakne. Mas awakmu during iso apik. Wis ngene lho, Nduk. Paham anak-anak? Paham. Langgar masjid musola, gonya orang baik atau jelek. Ben menawa dadi wong a sing lali karo Allah ben ngeling karo Gusti. Aja rumangsa apik wah nang ngarepe Gusti. Ngene ya jeng ya. Nduk. Diajeng wareng. Apa wis iki jangkep rong jam to, Nduk? Kok iso muni dereng iki lho iki piye karepmu? Sudah to? Lho. Bengko tak kuwebrok sandal suwe-suwe bengko. Aku tidak terima. Aku pengen mendelok lagi. Lho, halo. Sudah 2 jam. Kaping papat. Kudu watang kuwi lak sing lawas nek versine jenengan Gus kaping papat laku tirakat lakon laku ti jenenge wong tirakat ora mau betah ngempet luwe tok. Tirakat kuwi ngempet luwe iya, betah melek iya, laku prihatin iya, nenuwun dodhok langite Gusti kang akar ya jagat ya dilakoni. Mulakno laku tirakat lakonono, dadi wong sing betah tirakat, tontonan mbah-mbahmu mbiyen, wong kuna-kuna mbiyen, rina wengi senengane mu tirakat. Nggih napa mboten? Halo? Ngono ya, Nduk. Sing betah tirakat lumangano nek wis awakmu luwe lereno sadurunge awakmu wareg aja gampang awakmu kaken mangan margo engko turu-turu ae nggih napa mboten awake dhewe saya tuwek nduk anak-anakmu butuh donga teko sampeyan bedane wong tuwa anyaran karo wong tuwa mbiyen iki gak padha nek wong tuwa mbiyen tirakate tenanan nirakate anak-anake menawa besok iso dadi pegawe iso ngenakne wong tuwa kasunyatan kasembadan kabeh saiki anak-anak padha nakal ndablek-ndablek mergo gak tau mambu tirakate wong tuwa genah ora kweni genah ora mulakno wong tuwamu mbiyene lek nduk nyapa to mbok sesuk tirone anakmu sesuk wayahe wetone anakmu dipasani nduk wetone anak wong tuwa dipasan melok po nduk anakmu sesuk arep etanas ujian ya wong tuwa kudu melok prihatin melok tira wong biyen saiki sik enek kok gak ngono belas ora enek nduk nggih napa mboten. Mulakno dadi ini anak mesakat kabeh ora tau mambu prihatine wong tuwa kaping lima
tiba iku alon-alon mau wedi nek salah to. Ya Allah. Kaping lima zikir siri dolagana. Zikir apa nduk? Zikir apa nduk? Zikir sing dilakoni mbah-mbah mumbien. Zikir siri kita kese zikir sing dibatin. Nek banter-banter neng langgar masjid kae diarani zikir jahar. Nek zikir siri neng di papan panggonane kenek dilakoni, iso dilakoni. Mergo sing wiritan duduk cangkeme, sing zikir duduk lisane, neng sing muni sing zikir sing bengok atine. Sing roh mok kowe karo Gusti Allah, menungso nganggep kowe meneng, sejatine menengmu dzikir nang Gusti Allah. Nek kowe la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wah, iki wis ketularan gending bocah iki. Nggih napa mboten? Nek sampean siri di batin, tonggo raruh nduk. Allah, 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 Allah. Ning sing muni, sing muni, sing dzikir, sing wiritan, iki apa? Iki apa? Lah kok muni ati kowe? Halo. Genah ta ya? Nek jerone dodo jenenge mulakno dzikir siri do langgengno. Maksud dzikir siri pripun, Gus? Dikir sing dibatin, sing ora banter-banteran, sing ora bengok-bengok, wong ora roh, sing roh mau awake dhewe karo Gusti Allah, sing donekne sing diucapne apa Gus? Seterah. Terser, sampean dikir istighfar mbok batin ora masalah. Sampean dikir sholawat mbok batin ora masalah. Sampai dikir apa yang buat batin orang popo. Mergon apa? Jasad lahirmu orang iso nyedek di seliramu marang Gusti kang akarya jagat. Allah gak kena buat cedek ikaru rogomu kan? Mergon iki mok sarono. Allah kena dicedek ikaru atine dewe. Mulakno dadene atimu kabeh. Ati sing tangsa gondelan marang ngersane Gusti kang akarya jagat. Hati kalian lah yang mampu menyedekkan. Yang mampu mendekatkan diri kita kepada Allah. Mulano atimu aja mbok suwungne, atimu aja mbok umbar, atimu ayo dijak rangkulan terus karo Gusti. Halo. Nduk. Nduk. Sik gelem rungakne apa gak? Wis rong jam aku meh dobol wis nduk. Halo. Oi, dirungakne tenanan ya nduk. Iki minangka sangu kanggo seluruh kabeh mulih dilakoni ya nduk. Sampean pengin besok matimu husnul khotimah apa gak? Mati husnul khotimah aja percaya karo donga kowe nduk. Genah maksudnya. Paham maksudnya. Sampean ngrungokne pengajian ngalor ngidul ngetan ngulon mulai majelis taklim, mulai desa sampai pengajian umum. Ngendi-ngendi bunyai Pak Yai, Pak Ustad, Bu Ustad ngendikan. Setiap pertemuan selalu dikumandangkan. Muga-muga besok awake dhewe nek mati pineringan husnul khatimah. Husnul khatimah. Amin mutok ra cukup, Dok. Genah. Salah neh. Lho, saiki nek kowe mau amin tok, tak dongakne muga-muga nek mati husnul khatimah. Amin. Amin toh. Wis, kowe gak sholat. Kowe gak wiritan. Kowe gak dikir. Gak ngaji Quran. Iso husnul khotimah. Kondai. Wis, paham? Paham? Husnul khotimah. Kunci ne siji. Sopo sing gelem ngelanggeng ne ati ne dikir neng Gusti. Password. Password iya apa? Password tulisannya password bro. Password kunci deh sampean pengen setua husnul khatimah kunci deh sitok
Ayo belajar ngurip nih ati nih kalawan. Dik. Dimulai kapan Gus? Mulai tangi turu ya Nduk. Nih. Ti. Sri. Mat selamat to. Rungokno ya ngger ya. Mulai tangi. Sampai nih tangi turu Nduk. Ojo semerantal bablas neng kamar mandi neng pawon ojo lungguh tenguk-tenguk gedene sak menit neng amben tempat kuronmu ya jeng ya ya mak dinggi bakune apa sampean donga duh Gusti alhamdulillah jenengan sik maringi urip kula dinten niki paham muga-muga urip kula dinten niki mengke langkung sae langkung manfaat timbangane urip kula kala wingi Allahumma. Nek wis kono kowe mudune teko tempat tidurmu kowe mlaku ning tindok. Nek wis teko tempat tidur isuk-isuk kowe sing mbok jujuk tindok. Jedeng ya nduk ya. Gendeng ngomong dikir siri aja mbok lalekne ya nduk. Nek kowe dikir siri tauhid la ilaha illallah kedawan. Subhanallah tegese ucekne atine dhewe sampe kedawan. Cukup pendek penak muk nyebut asma Allah. Bareng kowe mulai teko kamar mandi mulai tempat tidur neng kamar mandi jangkah sak jangkah ojo lali nyebut asmane Allah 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 ning diba ojo ngentengne lho ya ojo delok kowe durung salat gendeng ra ngurus. Sing penting dila Allah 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 kamar mandi ini ada Nduk. Halo kamar mandimu karo turunmu ada apa cedek nek pengen adoh nunut nggene tanggamu. Bakune sampe nek dikir Allah ben akeh. Nggih napa mboten? Semakin jauh langkahmu, semakin banyak engkau berzikir kepada. Nek mu 10 langkah teko pawon teko jeding gak masalah, kemarin 10 langkah hampa kosong tanpa zikir, mulai sesuk Allah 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 Allah. Nek wis teko ngarepe kamar mandi Allah DKN aja mbok jak nguyuh ya Nduk ya. Guyu ki piye tang gablek iki. Ayo. Ayo. Halo. Didekek sik ya. Halo. Engko nek wis metu teko kamar mandi Allah rangkulen maneh awakmu jujuk pawon to. Langkah sak langkah nyebut asmane. Allah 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 Allah. Pikir napa mboten? Sain apa awan? Ditulis para karo malaikat. Ditulis nggih. Allah Allah. Nek wis nang pawon sampean cetik geni. Nggih napa mboten? Nggodhog banyu. Bener napa mboten? Gawekne kopi pae. Nggih napa mboten? Sampean aja suwung atimu nyetekne kompor Allah Allah. Karo ngenteni banyu umum sampean korah-korah isah-isah. Allah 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 Allah. Dikir pegak. Kamu jangan mengguyu. Halo. Ojo nyepelek. Nih. Iki kuncine husnul khotimah. Nggih napa mboten? Karo ngenteni banyu mum isah-isah. Allah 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 Allah. Dinceng kok urung umum nyekel sapu. Allah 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 Allah. Kelut-kelut. Allah Allah Allah. Ngudek kopi. Allah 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 sing muni zikire diba rajang-rajang Allah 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 ngudek jangan Allah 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 mulai sampean mususi beras sampean ngulek bumbu sampe lan matenge kabeh mambu zikir mbok kekne anak-anakmu barok. Mbok kekne bojomu baro gablek kaya apa yakin zikir mampu menyelesaikan insyaallah apa ora suwe bakal sadar Nduk mergo napa semua yang dikonsumsi berbau zikir kepada Allah. Pak nyapa
Mambengi ngrungokne Gus Gendeng apa gak to, Pak? Yo ngrungokne. Apa, Pak? Aja lali atine terus diajak dik. Ning Gus Gendeng ngomong senasa urung iso salat, gak popo, Pak. Gak popo. Ora masalah. Wis awake dhewe gak iso apik, gak gelem nglakoni apik iki ya wong kocluk kuwi. Nggih, napa mboten? Nggih, napa mboten? Lah nek wis ngono, Pak, ya aku njaluk tulung. Mulai sesuk dipraktekne ya, Pak. Heeh. Budal ning sawah akhire mlaku. Budal ning sawah akhire mlaku. Allah, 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 Allah. Sing muni kanati to. Numpak sepeda motor, Allah, Allah. Numpak sepeda pancal sak ontelan, Allah, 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 Allah. Zikir napa mboten? Zikir ta gak? Zikir napa mboten? Arep Pak aku titip kompor yang di aku tak blonjo nggani Bu Marti sih. Oh, melaku sak melaku. Allah, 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 Allah. Terus, halo. Kulun nafsinda ikatul maut. Ngerti nono ger. Pungkasane awet dewe urip lumai bumi mengkurping langit. Naliko Israel teko. Sak wayah-wayah tekone. Tekone Israel tanpa dundang. Lungo tanpa pamit ya kuwi lho kemati kematian nek wis sampean Allah dadi gondelanmu Allah urip sajroning atimu kapan pun Israel datang jebol nyawamu aku yakin yang keluar dari lisanmu hanyalah Allah Bu ya apa alhamdulillah Bu gendeng gaya Bu ya. Aku saiki wis bendino sak wayah-wayah atiku tak jak dikir nang Allah. Allah, Allah. Pak, alhamdulillah. Ya wis aku tak nang warunge Kang Tarmin sik ya Bu ya. Heeh. Asalamualaikum. Lah nyapa rai mun jawab kuwi lho. Wah iya, wajib jawabe. Ya wis sing ati-ati Pak ya aja lali wiritan. Heeh, Bu. Ya wis budal nggane Kang Tarmin peseng wedan. Jelalah urung sampe didoli jantunge teko. Allah, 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 Allah. Husnul khotimah ning jero yakin? Husnul khotimah sak wayah, sak enggon. Nek sampean pengen husnul khotimah, doa mbok amini ning lakonono kulinakno nguripne ati kalawan di senajan to kowe durung iso salat limang waktu, masuke tukang main mendem utuk dadu losno dikir. Sopo roh karena dikirmu Allah menurunkan hidayah, kamu menjadi insaf, kamu menjadi sadar. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ya Allah, main galingan. Allah, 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 Allah. Suwe ning suwe karek menang tangane apa menang atine? Nggih napa mboten? Menang atine mainmu leren bro nggih napa mboten nggih napa mboten ora masalah as-salatu li dzikri hakikat salat adalah zikir kepada Allah mulakno nek awake dhewe nduk gantungne atine dhewe marang Gusti Kang akhirnya jagat bakal selamat dunia akhirat om gelem semene gak gelem semene dalang wis dobol nggir halo nduk sepurane yen aku reso ngancani sliramu suwi ya nduk ya mergo aku mulih tekan kene langsung budal ning Juanda Surabaya sesuk-esuk bengi ngaji ning Samarinda mulakno pamer raimu ki wong tenanan kok pamer kuwi lho halo mulaknya sepurane aku ora iso ngancani awakmu suwi ya jeng ya ning nek wis rong jam setengah lak ya ukure wong ngaji to nduk. Semoga-moga tanduran kebagusan sing tak tandur bengi iki nukulne winih-winih apik ning desa iki. Aja lali nggone gondelan karo Gusti. Nguripne atine kalawan dik marang sanak kadang lan tangga sing padha ru. Ngono ya ngger ya. Heeh, menawa nek lupute pira-pira nggon kumatur marang sliramu gedhe pangapuramu ya nduk ya. Muga-muga Gusti Kang Akarya jagat bakal nemoni ing liya dina ya nduk. Nek diundang neh tapi ora diundang ya ora petuk nduk.
Lun Gus dalam panjenengan dengan pundi dalam kula wonten tlatah Kediri nduk. Kediri kang ateges menungso kudu iso ngiket jati dirine, balik neng jati dirine. Mulane nek awakmu neng Kediri silaturahim aku gak nglarang, ning gula kopi nggawa dewi-dewi ya nduk ya. Lah aku semene mbani remuk aku carane. Ngono ya jeng ya. Wong diarani riyoyo, nek wis mari njaluk sepuro aja sulaya maneh, dijogo tak enggon-enggon, jogo omongan sak wayah, wayah ngono ya jeng ya. Sing padha hormat takdim karo wong tuwa, arepa piye-piye wong tuwa minangka pangeran katone awake dhewe. Wis sayang ya. Abot sejatine aku ninggalne sliramu. Hehehe, kandhane. Ya Allah, wis ngono sayang ya. Jam pira to, Nduk? Kamu jangan bilang jam 09.00 mergo jammu bosok wis, Nduk. Ya wis, ya ngene iki lho, Nduk. Nek wis ati manunggal dadi siji rasane abot, suwe dadi sediluk, nek gak seneng sediluk dadine ya suwe ngene ya, Jeng ya. Muga-muga uripe dhewe tansah dilakoni karo ati sing bungah. Nek kowe nglakoni urip karo ati sing susah rasane urip iki suwe, ning awakmu nglakoni urip sarana sing bungah gak krasa, sok mben wis riyaya neh, Nduk. Nggih napa mboten? Pesenku sing duwe entek digawe riyaya ya aja ngersula. Halo? Kan sik enek BPKB sertifikat to, Nduk ya. Halo? Kenek tinggo nyambung urip digadekne. Halo? Wis muga-muga dosa-dosane dhewe karo Gusti Allah di Sinapura. Dosane karo sak padha padane ya di Sinapura. Ngoten diajeng nggih. Sing terakhir monggo kita ndonga sareng-sareng, mugi-mugi dulur-dulure dhewe yang ada di negeri orang, pejuang-pejuang rupiah, pejuang-pejuang devisa untuk negara, bener-bener rezekine dibuka karo Gusti Allah. Didongak nih dadi bocah sing sukses, dadi wong sugih ning ora medhit, sugih ning ora cedhel, supaya apa? Sugih loman, yatim piatu, kaum duafa, fakir miskin, kegiatan agama yang ada di tanah Songowareng bakale iso tukul mergo barokae wong-wong sing kerja nang luar negeri. Dongak nih bareng-bareng ya Nduk ya. Wang jenenge doa bersama, nggih napa mboten? Wang siji karo wong 200 mandian ditonduk. Siji nek wali awake dhewe masya wong 100 ning remuk kabeh kalah, nggih napa mboten? Ning nek kelas e gendeng gak godak ndonga, gak duwe kemandene ndonga, sing dadekne mandine ndonga mergo panjenengan sedaya. Ngono ya, Nduk. Mulane ndonga kalawan ati sing yakin, muga-muga diijabahi disembadani kalih Gusti Allah. Liridha illahi subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, dumateng ngerso panjenengan kula manembah lan namung dumateng ngerso panjenengan kula nyuwun pitulungan Gusti. Ya Allah, jenengan paringi pangapunten sedaya dosa lan kalepatan kula Gusti, sedaya dosa lan kalepatan tiyang sepah kula kekalih. Ya Allah, sedaya dosa lan kelepatan putra-putri kawula Gusti. Ugi dosa lan kelepatan sederek muslimin lan muslimat ya Allah. Dosa ingkang ageng kalawan ingkang alit, ingkang kula sengaja utawi mboten, ingkang enggal utawi ingkang rumiyin ya Allah. Ing sedayanipun jenengan paringi pangapunten Gusti. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kagem tiyang sepah kula ingkang sampun jenengan pundhut Gusti. Jenengan tampi wonten swarga panjenengan ya Allah. Jenengan tampi sedaya amal kesaenanipun Gusti. Jenengan paringi kenikmatan salebetipun kubur ya Allah. Lumantar doa saking sedaya putra wayah Gusti. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Jenengan dadosaken manah kawula Gusti. Manah ingkang tansah imut dumateng panjenengan. Manah ingkang tansah purun zikir dumateng panjenengan ya Allah. Ya Allah, jenengan angkat sekadang ujian, balak, musibah
Ingkang jenengan paringaken dumateng sedaya jamaah kawula ingkang hadir khususipun ya Allah lan sedaya warga wareng umumipun Gusti ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim jenengan andhapaken hidayah panjenengan Gusti wonten ing kampung kawula wonten ing dusun kawula jenengan pikak manah sederek muslimin lan muslimat ingkang sami dereng imut dumateng ngerso panjenengan Gusti jenengan paringi pangemutan ya Allah sehingga purun nindakaken sedaya perintah panjenengan lan nepihi napa ingkang dados larangan panjenengan ya Allah ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim kagem sedaya sederek kawula ingkang sami pados pangupa jiwa wonten ing negari lintu Gusti jenengan paringi barokah rezekinipun ya Allah jenengan paringi gangsar rezekinipun ya Allah jenengan paringi selamat ya Allah lan jenengan paringi ridho Gusti jenengan angkat sedaya ujian malah masalah soho cobaanipun ya Allah keluarga ingkang dipun tinggal jenengan jagi ya Allah tiang sepah ingkang dipun tinggal jenengan jagi Gusti birahmatika ya arhamar rahimin ya Allah dumateng ngerso panjenengan kula manembah lan namung dumateng ngerso panjenengan kaliyan pitulungan Gusti jenengan sembadani ya Allah napa ingkang dados hajat-hajatipun sedaya jamaah kawula lan warga saka wareng niki ya Allah hajat dunya jenengan sembadani hajat akhirat jenengan sembadani ya Allah ingkang gerah jenengan paringi margi kesarasan ya Allah ingkang kagungan masalah jenengan angkat sedaya masalahipun ya Allah ingkang nandang ruwet jenengan angkat sedaya keruwetanipun ya Allah jenengan gampangaken ya Allah jenengan gampilaken ya Allah jenengan padhangaken ya Allah dalan rezekinipun ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah.